Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Rahayu kepanggih malih kalih channel Madep Mantep channel. Monggo sareng sinau bareng babagan neton persatuane damel jejuduan. Yen netone Senen Kliwon, Senen 4, Kliwon 8, neptune 12. Terus lawan Senen Paing, Senen 4 Paing 9 kena darani neptu 13. Kena darani persatuan manten selawe. Rabi oleh setahun rezekine sedengan 2 tahun gede, rezeki gede kuwi ora wujud anak ya bondo. 3 tahun cilik, 4 tahun gede, 5 tahun gede banget. 5 tahun kuwi ora wujud bondo ya rupa anak. 6 tahun cilik, 7 tahun cilik banget. Sapa sing duwe kelahiran persatuan neng dina Senen Kliwon karo Senen Paing, uripe bakal ayem tentrem, cenepak rezekine, godane cilik banget, bakal penak uripe neng alam dunya. Godane cilik banget, tapi kabeh kuwi mau ya kudu ikhtiar lan usaha nyambut gawe. Manungsa isone kudu usaha, sing nentokne tetep sing gawe urip ya Gusti Allah. Terus yen kelairane neng Senen Kliwon, Senen 4 Kliwon 8 neptune 12 karo neng Senen Pon, Senen 4 Pon 7 kena darani neptu 11. 12 karo 11 kena darani persatuan manten, persatuan 23. Rabi oleh setahun rezekine sedengan. Olah 2 tahun oleh rezeki gede ya kuwi ora bondo rupa bondo ya anak. 3 tahun cilik, 4 tahun sedengan, 5 tahun gede banget, 6 tahun sedengan, 7 tahun cilik. Kabeh kuwi mau terus mubeng. Sing duwe persatuan neng Senen Kliwon karo Senen Pon, uripe tansah pinaringan, ayem tentrem, cemepak rezekine, cilik godhone. Yen duwe kelahiran neng Senen Kliwon, Senen 4, Kliwon 8, neptune 12. Kelawan neng Senen Wage, Senen 4 Wage 4, neptune 8, kena diarani persatuan 20. Persatuan 20 rabi oleh setahun rezekine cilik, oleh 2 tahun rezekine gede banget. Yulak rupa ora rupa bondo ya rupa anak. 3 tahun cilik, 4 tahun kena coba, 5 tahun rezekine gede banget. Lah ora bondo ya anak. 6 tahun cilik, 7 tahun cilik banget. Kabeh kuwi mang terus mubeng sampai tua. Terus yang kelahirane neng Senen Legi, Senen 4 Legi 5, kena diarani neptu 9. Kelawan Senen Legi, Senen 4 Legi 5 kena diarani neptu 9.
Songo karo songo kena diarani persatuane manten persatuan 18. Lah iso disimpangi, disiriki. Soale gede, godhone gede banget. Rabi oleh setahun. Rezekine gede. Kok ora rupa anak ya bondo. 2 tahun coba gede. 3 tahun coba gede. 4 tahun rezeki gede. Ya ora rupa anak ya bondo. 5 tahun cilik. 6 tahun coba gede. 7 tahun segini cilik. Kuwi mau sing di persatuan Senen Legi antarane Senen Legi kuwi kudu dikakehne sabare lan nerimane. Soale cobane gede banget lak sampai ora kuat cobane iso pedhot ing tengah lakon. Tapi iki yo cuma jaraan wetone persatuane manten kabeh kuwi sing nentokne tetep Gusti Allah. Terus yen kelahirane ning Senen Legi, Senen 4, Legi 5, neptune 9, karo ning Senen Paing, Senen 3, Paing 9, neptune Senen 4, Paing 9, neptune 13, kena diarani persatuane manten persatuan 22. Rabi oleh setahun rezekine gede banget. Apabila setahun kuwi iso rupa bondo utawa anak. 2 tahun surut oleh 3 tahun kena coba. 4 tahun rezeki gede. Rezeki gede tak ora bondo yo anak. 5 tahun sedengan. 6 tahun cilik, 7 tahun cilik. Sing duwe persatuan ning Senen Legi karo Senen Paing kudu dikekne sabare lan nerimane. Ya kena coba tapi ora gede banget. Tapi kabeh kuwi mau sementokne tetep sing gawe menungso iso ning usaha lan narimo. Terus yen kelahirane ning Senen Legi, Senen 4, Legi 5, neptune 9, karo ning Senen Pon. Senen 4, Pon 7, neptune 11, kena diarani persatuan 20. Rabi oleh setahun rezekine gede. Rezeki gede kuwi ora berupa anak ya bondo. Olah 2 tahun rezekine cilik, 3 tahun kena coba, 4 tahun rezekine gede banget. Lah ora anak ya rupa bondo. 5 tahun sedengan. 6 tahun cilik, 7 tahun cilik. Yen persatuane ning Senen Legi karo Senen Pon kuwi ya nek cobane tapi cilik. Terus yen kelahirane ning Senen Legi, Senen 4, Legi 5, neptune 9, karo Senen Wage. Senen 4, Wage 4, nek diarani neptu 8. 8 karo 9 kena diarani persatuane manten 17. Nabi oleh setahun rezekine gede. 2 tahun sedengan. 3 tahun kena coba. 4 tahun rezekine sedengan. 5 tahun rezekine gede banget. Kuwi ora anak ya bondo. 6 tahun cilik, 7 tahun cilik. Sing duwe persatuan Senen Legi karo Senen Wage kuwi ya kudu dikekne sabare lan nerimane. Iya. Kena coba tapi ya ora gede. Terus yen kelahirane ning Senen Legi
Senen 4 Neptu 5 Neptune 9 karo neng Senen Kliwon Senen 4 Kliwon 8 Neptune 12 kena diarani persatuane manten persatuan 17 selikur persatuan manten persatuan selikur tapi oleh setahun rezekine di long tahun di 3 tahun cilik 4 tahun sedengan 5 tahun gede banget ya kuwi iso berupa bondo utawa anak 6 tahun cilik 7 tahun sedengan wis cukup sakmono wae liya dina disambung meneh ya lan nek pira-pira klebutaku tembungku sing tak sengaja lan ora sing tak sengaja kesalahanku aku njaluk sepuro sak akeh-akeh. Assalamualaikum warahmatullahi